Sedaya kemawon kanca-kanca kontainer ingkang kula hormati, malam hari ini bersama hadir niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Blitar nampi amanah kapuri sowan wonten halaman Masjid Raudhatul Muttaqin. Derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini memperingati dinten kelahiran Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi bertepatan dengan hari santri. Kanjeng Nabi niku dilahirni tanggal 12 Mulud Rabiul Awal. Kanjeng Nabi niku lahir tanggal 12 Mulud. Panjenengan lek nyelameti tanggal 45 Mulud. Tanggal pinten sakniki mulute Bu? 45 napa 56? Kanjeng Nabi niku dislameti ya purun, mboten dislameti ya purun. Malah Kanjeng Nabi malam hari ini gumun karo wong klothok. Suatu hari Rasulullah niku jagongan kali sahabat. Kanjeng Nabi terus dawuh bat dalem Kanjeng Nabi, aku kira awakmu seneng karo aku, cinta karo aku, iman karo aku gak gumun. Aku orang gumun. Lho kok ngoten Kanjeng Nabi, lah awakmu bedina ketemu aku, roh akhlakku, roh ibadahku, awakmu roh mukjizatku. Nek awakmu seneng karo aku ya ora gumun. Sing tak gumuni besok ning akhir zaman, enek negara jenenge Indonesia, Provinsi Jawa Timur, Kabupaten Tuban, Kecamatan Plumpang, Desa Klo. Wonge rong tau ketemu aku, ngimpi ki lho rong tau. Lho kok wonge cik seneng karo aku, kuwi lho sing tak gumuni. Ora tau roh aku, ngimpi ya rong tau roh, tapi karo aku jek seneng. Wih, aku gumun. Jenengan mriki mergo seneng Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi gumun, mula jenengan didhawuhi Kanjeng Nabi anta ma'aman ahbabta. Awakmu kabeh besok kumpul karo wong sing kok demeni. Lek panjenengan seneng cinta kalih Kanjeng Nabi, insyaallah benjang teng akhirat kempal kalih Kanjeng Nabi wonten swargane Allah. Amin ya robbal. Jane awakmu cara lungguhe rada maju penak lho yo. Jagongan kok waduh, ngaji niku jagongan. Ngaji niku dialogis. Kula ngaji ki lek ora ning sing nyaut ora patek marem. Nek sampean iso nyaut omongan kula berarti sampean ngrungokne. Wingko lek adoh-adoh roh-roh keturun wingko. Udune dikebek isik dadi cuwedhek. Aku roh ndi sing ngangge skincare, sing ora ngangge skincare, aku roh ndi sing gelo karo ora gelo. Lah terus awake dhewe niku kudu iman tenan bahwa ora eneng nikmat niku sing agung ngalahne nikmat lahire Kanjeng Nabi. Syekh Jalaluddin dawuh inna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam a'zamul ni'am. Sak temene nikmat sing paling agung dari jutaan, miliaran, mungkin triliunan nikmat. Sing cara bahasa Al-Qur'an kowe lek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora iso. Niku nikmat sing paling gedhe ki nikmat lahire Kanjeng Nabi. Dadi sampeyan iki lek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora iso.
Dari sekian banyak nikmat sing ora kena diitung niku, tibane nikmat sing agung, nikmat lahire Kanjeng niku Allah sing dawuh wonten hadits qudsi laula laka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Muhammad ora krana sliramu aku gak gawe jagat raya iki. Dadi enek langit, bulan, bintang, matahari, meteor, planet, galaksi. Enek bumi, lautan, gunung, hutan. Enek Indonesia, enek Jawa Timur, enek Tuban, enek Plumpang, enek Kelo. Niku mergo enek Kanjeng Nabi. Ora enek Kanjeng Nabi klothok ra enek. Lek klothok ra enek sampeyan ya ya. Lek klothok ndak enek sampeyan ya ya. Dolek ngono adakah nikmat sing paling agung ngalahne nikmate lahire Kanjeng Nabi enggak enek. Mergo lamun Kanjeng Nabi enggak enek, enggak wujud jagat raya iki enggak wujud, termasuk klothok ya ora wujud, ora enek. Ora enek. Kuwi nyapa to kok ipit-ipit kuwi. Kuwi ngaji lek ipit-ipit ke mlebu kiwa metu tengen yo diipiti ngene. Lho ngono lho jek enek sing dadak takon terus nikmat terus mulutan iki lho dalile apa? Ya dalile lek tampa nikmat kon syukur. Lah nikmat sing paling gede lahire Kanjeng Nabi. Lah wong klothok nyukuri nikmat sing agung. Lah wasyukru niku yahsulu bi anwa'il ibadah. Syukur iki kena dilakoni dengan berbagai bentuk ibadah. Malam hari ini syukuran jenengan bentuk karo sholawatan boleh, karo pengajian boleh, karo sodakoan ya boleh. Pokok barang apik iki kena geng lahirne syukur. Sampeyan duwe anak daftar polisi katut, kok syukuri karo poso sunah ya oleh. Nyapa to yu pendak Senin kok nyenen, pendak Kemis kok anakku ki lho daftar polisi katut, tak syukuri karo poso sunah Senin Kemis. Sampeyan duwe anak daftar tentara katut, sampeyan syukuri karo deres Quran ya oleh. Nyapa to yu kok deres Quran nasyakuri anakku ki lho daftar tentara katut. Mula tak syukuri karo deres Quran. Lah nikmat sing paling agung lahirin Kanjeng Nabi malam hari ini jenengan syukuri dengan bentuk sholawatan dan pengajian. Nah terus pertanyaan nih Kanjeng Nabi niku diwujudne kangge apa? Kanjeng Nabi piyambak ingkang dawuh innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku ki diutus Allah, diwujudne Allah. Misiku, SK-ku, perintahku kok Allah mek kono to akhlak. Mek kono to moral, mek kono to budi peker. Misine Rasulullah mek niku, Pak. Nikmat sing paling agung lahire Kanjeng Nabi, lah lahire Kanjeng Nabi itu diwujudne Allah, ben Kanjeng Nabi noto akhlak. Lho lek ngono sesuatu yang agung di jagat raya iki jenenge akhlak. Jenenge moral, jenenge budi peker. Lah sakniki akhlak niku disalah maknani karo TV jerene feodalisme. Akhlak iki dimaknani perbudakan. Lho lek santri ki ning ngarepe kiai lek mlaku munduk-munduk kuwi duduk feodalisme, duduk perbudakan kuwi jenenge akhlak. Kuwi lho. Roh ora winginane geger iki. Nan nyu lho. Roh ora ning nan nyu nyoh moya. Nyoh moya. Lho kiai kok ora tau njaluk sangu. Tapi santri kuwi duwe adab lek petuk gurune nyangoni, kuwi duduk kiai njaluk sangu, tapi santri mulyakne guru. Ngono lho. Nah apa ya? Kok jere kiai bisnis santri.
Lho kiai iki saiki akeh sing torok kok. Lho sampean nek ning Malang enek pondok gedhi namine An-Nur 2 Bulu Lawang Malang. Niku santrine ribuan. Kiyaine niku nate jagongan kali kula cerita, kula niku tiap bulan rugi. Lah piye santrine iki mangane bendina enek ning ona bayan. Kula hitung niku duit sing mlebu kangge biaya makan santri. Niku karo biaya dibalekne neh niku nomboki kiyaine, Pak. Kok lambene muni jerene kiai bisnis santri ki. Ya mbah lek pondoke duduk pondoke wong NU. Lek pondoke wong NU gak enek. Kula niki ndemas dadi kiai, Pak. Wali murid diomongi sama lek duwe dhuwit mondokne kene bayar. Lek ora duwe dhuwit tak ingoni anakmu. Pokok nrimo karo mangane padha karo aku. Iki lho. Kula ki ndek kiai teng Banyuwangi bendina sambat mergo nyapa santrine iki lek bayar 5 wulan pikan tapi nek mangan bendina. Kaya ngene kok piye to wong-wong ki ya Allah. Ya gak maido pancen sing nyiarne kuwi ya ora tau mondok. Ora tau dadi Dolek santri ki aja meneh kiyaine cek sugeng. Kiyaine wis sedo lho Pak dimulyakne. Mula santri kan biasa to ziarah kubur ngene kiyaine. Lek karyawan Trans 7 gak enak sing duwe Trans 7 mati ya ora diziarahi somben. Mergo kok ora diulang tata krama. Nggih napa nggih? Soale guru ki padha karo wong tuwa. Lek sampeyan iki nglindungi anak sampeyan saka teriknya panas matahari. Lek gurune anak sampeyan kuwi nglindungi anak sampeyan saka panasnya api neraka. Genah. Orang tua itu gedekne jasmanine anak, tapi lek kiai iki gedekne ruhanine anak. Sing marakne anak jenengan kenal Allah, kuwi kiai. Mula santri ki mulyakne guru. Ngerti apa ya? Enak santri, pancen santri ki lek ning ngarepe kiai lek mlaku brangkang, Pak. Lho, enek kiyaine liwat santri ribuan iki ya mek ngene. Ora wani obah, dingkluk ngene. Lah lek karyawan TV ya ora, petuk sing duwe TV, halo Bos. Pancen ora duwe tata. Kok padakne santri. Sampe nek duwe anak pengen duwe adab pondokno. Ngono lho, mulya karyawan TV ki lek pengen duwe adab kudu mondok. Mondok. Ben duwe tata. Niki mau sing nyugone ngombe ki ya ndodok rene iki. Ora feodalisme, ora perbudakan. Iki sing ngaji ki kiai. Terus sing nyuguhne rene iki panitia. Mula aku mau teko kono wis dipapak karo banser nyangge lampu ngene. Lah mergo nyapa? Sing dipapak kiai. Lah bansere duwe tata. Ngono lho, aku munggah rene ya pundake dipapakne aku ge gocekan. Pancen sing munggah bansere duwe tata. Nggih napa nggih? Kuwi jenenge santri. Kiai mara rene engko mulih digawani berkat. Pancen sing digawani berkat ki digawani apa ora engko iki? Ula sing diulang tata krama ki mek antri. Ora eneng bocah sekolah terus ziarah ning kuburane gurune iki ora eneng liyane cah pondok. Nek cah pondok gak enek putus Pak dengan kiai iki. Saya sampai hari ini guru-guru kula sing pun sedo sering Pak tak ziarahi karena guru saya. Kula niki mondok teng Pondok Jampes Kediri, Pak. Kula lek tindak teng
Kediri kok liwat makom, ora mampir ning makome guru kula iki gak penak perasaan, Pak. Kaya-kaya guru kita sik sugeng. Jadi lek liwat ning sareane ngono kula kok Blitar arep acara teng pundi, kok lewat sareane guru kula, ora pinarak, ora nahlil, ora penak. Ki lho tata kramane santri. Aja meneh gurune sik urip, mpun seda ki lho dimulyakne. Kuwi jenenge nah apa ya? Nah apa ya? Kanjeng Nabi ini diutus untuk menyempurnakan akhlak, karena akhlak itu di atas apapun, Pak. Wong iki diarani apik ora mergo ngibadahe, mergo akhlake. Wong diarani apik ora mergo jabatane, tapi mergo akhlake. Wong diarani apik ora pintere, ora sugiye, tapi mergo akhlak. Ngapunten. Wong diarani apik ora mergo nasape, tapi mergo sampeyan duwe tangga yusra wegep ngibadah. Jamaah istiqomah deres Quran bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz. Ahli ibadah. Tapi lek rewang ki maido ae, apik apa elek? Lek ibadah sregep tapi lek rewang kabeh ra nek sing bener maido atik ra patek tandang mek ngicipi wong enek sing lek trembang mek maido wonge teko wonge ning isore cagak listrik sampeyan duwe tangga pinter ngaji, Pak. Maca kitab apa ora ngrinjel blas. Kok takoni masalah agama apa tuntas. Tapi sayang wonge sombong, apik apa elek? Elek. Sampeyan duwe tangga nggih. Tapi lek pedhok tangga gak tau gelem nyopo, apik apa elek? Wong iki diarani apik ora mergo pinter ceramah. Wong iki tukang pinter ceramah tapi seneng ngelokne wong ning istor cagak listrik. Apik apa elek? Elek. Tukang ceramah tapi seneng ngelokne wong ning istor cagak elek. Longge. Di zaman Rasulullah anak wong ahli ibadah tiap malam tahajudan siang puasa sunnah tidak pernah putus sehingga sahabat kagum dengan ibadah perempuan itu sehingga sahabat punya husnudzon punya persangkaan baik hiya min ahli jannah kalau wong wedok sing ahli ibadah kalau besok pantes mlebu swarga. Akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi pirsa wong wedok nika ahli ibadah, heeh. Nika lek dalu tahajudan gak pedhot, heeh. Tiap hari puasa ndak putus, heeh. Nika pantes mlebu swarga Kanjeng Nabi dawuh lah. Ora, wong kae to ahli ibadah, heeh. Bal hiya finnar. Wong kae sok dincepne ning neraka. Loh, ahli ibadah Kanjeng Nabi, heeh. Sayang wong kae karo omah sandinge gak bertegur sapa. Piye kene apa ngarani satru? Satru. Sregep ngibadah kok satru, percuma mlebu neraka. Bendina deres Quran tapi satru mlebu. Bolak-balik umrah. Ora. Wis roh aku. Bolak-balik haji umrah tapi karo tanggane satru neraka. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Dindi anak wong loro teko Tuban utawa Blitar kok satru gak bertegur sapa sing sitok mati durung akor keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Satru ki apik apa elek? Enek kene wong satru.
Wong ipit-ipit. Lo akhlak itu segala-galanya. Di zaman Rasulullah ada seorang sahabat panjenengan nate teng pondok wonten kitab namine Duratun Nasihin diceritani enek muridé Kanjeng Nabi sahabat namine Alqamah badhe sedo Pak dituntun kalimat tauhid la ilaha illallah mboten saged dituntun kalih garwane kritis kon ngonene kalimat tauhid mboten saged. Akhirnya garwane bolak-balik nuntun mboten saged muni akhirnya garwane dawuh sampean sowan Kanjeng Nabi tulung Kanjeng Nabi kon tindak rene kon nuntun Kanjeng Nabi. Lek sing nuntun Kanjeng Nabi insyaallah gelem ngunekne kalimat tauhid. Akhirnya utusan sowan Kanjeng Nabi murid jenengan kekasih panjenengan orang yang selalu bersama panjenengan. Orang yang hartanya habis berjuang bersama panjenengan namine Alqamah badhe sedo dituntun kalimat tauhid boten saged panjenengan katuran tindak mriku panjenengan tuntun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh Bilal dalem Kanjeng Nabi awakmu sing nuntun. Dituntun bojone ra gelem muni menawa awakmu sing nuntun gelem. Sahabat Bilal mlayu teng daleme Alqamah dituntun kalih sahabat Bilal. Alqamah tetep boten saged ngunekne kalimat la ilaha illallah. Akhirnya balik malih sahabat Bilal ditanya kali Kanjeng Nabi piye Bilal mboten buruh Kanjeng Nabi ilate nekuk bali oneh takonono bojone sik ndek ibu apa ora lak jek duwe ibu omongono nang ndi takonono yo nang ndi omah ibuke golek ana kon rene ibuke sahabat Bilal balik malih Mbak Alqamah tasik kagungan ibu nggih daleme pundi mriko dipadosi panggih kali sahabat Bilal didhawuhi Bu jenengan ditimbali Kanjeng Nabi. Ibuke Alqamah marem langsung sowan teng Kanjeng Nabi. Assalamualaikum wonten dawuh Kanjeng Nabi. Bu, kula Rasulullah. Alqamah putrane panjenengan nggih. Napa Alqamah nalikane urip nate gelakne jenengan nate duwe akhlak mboten sae kalih panjenengan. Ibunya langsung menangis. Nggih Kanjeng Nabi. Alqamah nate kula timbali boten purun mara Kanjeng Nabi. Anak kok akhlake ndak apik karo ibuke. Padahal kula kurang piye Kanjeng Nabi. Sawah sing sak hektar teng klothok pun kula sukane Alqamah. Pengenane njaluk omah ya kula damelne. Dereng dangu nyuwun Honda Brio ya tak tukokne. Kula celuk kula kan benakne genteng bocor mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Enak sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Iki mek menakne cerita. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, "Bu jenengan ngapura. Gara-gara Alqamah duwe akhlak mboten sae kalih panjenengan, dituntun kalimat tauhid mboten saged." Ibunya tetep boten Kanjeng Nabi boten. Anak kok diceluk ibuke ndak gelem mara, anak kok akhlake ndak apik. Dituntun gak gelem mergo gak kegandolan dosa karo ibuke. Akhire dirayu kali Kanjeng Nabi boten purun ngapura. Akhire Kanjeng Nabi mara-mara dawuh, "Bat sahabat dalem Kanjeng Nabi, ayo padha nglumpukne kayu." Basa kayu nglumpuk ibuke tanglet damel napa Kanjeng Nabi? Tak ge ngebong anakmu. Aku gak kepengin lek muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku besok nang akhirat dibong karo Allah, mumpung durung dibong tak bongi nang donya. Siapa Pak Ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula mboten mentolo kali anak kula lek jenengan bong. Lek ora oleh dibong sampean ngapura dosane anak sampean. Sampeyan ngapura akhlake sing gak apik karo sampeyan. Akhire ibuke dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, jenengan sekseni dosane Alqamah kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah cek teko depan rumah, cek teko emperan. Alqamah jerit, "La ilaha illallah." Akhire sedo dalam keadaan husnul khatimah. Panjenengan bisa membayangkan siapa orang yang hebat setelah Kanjeng Nabi? Sahabat Pak. Sahabat kilo meh keteleyek, meh kritis sedo.
gak iso ngunekne kalimah tauhid mergo nyapa? Mergo gelakne ibu. Lho akhlak, wong iki akhlake elek ibadahe kabeh katut elek. Moral, budi pekerti. Mula sing rawuh niki jaga akhlak, ibadah sing segep, akhlake sing apik. Ngibadahmu sundul langit lek akhlake elek, ngibadahe katut. Buktine sahabat iki lho. Ning ndi kok ngadeg kuwi? Arep mulih. Aja mulih sik, iki nek sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti lah nek sing mulih rondo ya. Bu. Akhlaknya sing apik dengan kedua orang. Lho nggih. Wong sing paling ampuh fi hadzal zaman niku wong tuane dhewe-dhewe. Mula sing rawuh mriki jaga komunikasi yang baik dengan kedua orang tua. Mergo kanjenengan kabeh disabda karo Kanjeng Nabi ridallah fi ridal walidayyi wa suhtullah fi suhtil walidayyi. Ridone Allah dideleh nang ridone wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Lho nggih sehebat apapun anak lek wong tuwek gak lila Allah melu mboten. Sampeyan dadi anak pinter gelarmu tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Gelar sampean tumpuk-tumpuk SH, MH komplit sak BH-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Tuh kena. Sampean dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, bupati, wali kota, gubernur. Lek perlu sampean ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Nek wong tua gak lilo Allah melu mboten. Ngapunten mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo Allah melu. Wis entek uripe dicekel wong tuane dhewe-dhewe. Lho sampean dadi wong ahli sedekah donyane entek ge bangun masjid. Donyane entek ge bangun TPQ pondok pesantren, santunan anak yatim janda miskin. Sampean ahli sedekah wong tuwek gak lilo Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500 bapak ibu lilo Allah melu. Sampeyan dadi ahli ibadah salat jamaah deres Quran istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli ibadah wong tuwek gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit bapak ibu lilo Allah melu lilo. Enten buktine Alqamah iki lho buktine. Mula sing rawuh rene tenan apik-apik karo wong tuwa. Yu lek sampean sabar kumpul wong tuwek. Lek sampean kumpul wong tuwek, lek sampean sabar wong tuwek seneng terus, gak kok getaki, gak kok seneni wong tuwek lilo, Allah melu lilo. Tapi lek sampean dadi anak gak sabar, aja ngopeni wong tuwek. Engko wong tuwekmu lara terus gak kok getaki. Kowe golek kontrakan ae. Golek kontrakan 3 kilo lek kangen moro kuwi malah rukun. Anak ki lek gak rukun karo wong tuwa gelo, Allah melu. Allah lek wis gelo, gak enak barokahe urip. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane mamer nih anake sing adoh. Iya apa ora? Anake omahe ning Tuban lho lek moro saulan pisan mek nggawa cilok ngono lho. Wong sak klothok diceritani. Anakku sing ning Tuban pendak rene mesti nggawa cilok. Mek nggawa cilok saulan pisan lho wong sak klothok diceritani. Lah sing bendina kumpul nukokne rawon bakso soto blat ora tau diceritani. Ya ngono kuwi pancen kumpul wong tuwek kudu mergo wong tuwek senengane nyeritakne anak sing ki enek sing batin. Lah niki to wonge. Nggih napa nggih. Mula sing rawuh ki tenan. Lah carane apik karo wong tuwek siji aja gelakne. Kok lek sampean gelok, lek sampean gelakne wong tuwek gelo Allah melu.
Nomor loro aja pelit. Napa ngriki ngarani? Medit, aja hitung-hitung. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan iki lek los, Allah genten los. Sampeyan iki lek loman, Allah genten. Sampeyan iki lek pengen sugih lomano karo bapak ibuke. Ngono lho. Iki nek sing batin terus. Iki lho anakku ning sandingku lho terus. Lah sampean karo wong tua hitung-hitung, Allah genten hitung. Wes engko mulih pengajian ibuke diparani, "Ibu, nyapa Nduk, mulai sesuk jenengan rasah mikir listrik sing bayari aku." Bu, nyapa? Jenengan iki lho berase kali bapak saulan telas pinten, lah mek 20 kilo, mulai sesuk aku sing nyukupi. Bu, sampeyan iki saulang lauk pauke kali bapak telas pinten, paling 500. Ya wis, mulai sesuk sak terus aku sing nyukupi. Oh, lek sampean ora medhit Allah ora. Ramadan sok ben ibu bapake diparani, "Bu, mulai saiki Ramadan rasa mikir buka karo sahur, apa jare anakmu wedok iki lho." Bu, iki meja sakmene kangge lebaran, jajane apa jare aku? Ibu lambine lebaran 3 setel, bapak 3 setel. Iki Bu, Pak, 10 juta kangge persiapan lebaran. Aku urung tau kok. 10 juta to, urung tau. Lah awake dhewe jenengan karo wong tuwek medhit, mula Allah genten. Lha jenenge omahe lho kumpul sandinge marang tuwane wong tuwane. Malah anake ora tau masak, bendina ki sarapan njaluk ngene mboke. Wonge teko ning ngisor Cagak. Lah wis rumah tangga kok panggah ngrepoti wong tuwek. Lek isuk sarapan ngene mboke mulih nggawa sego sak piring, jangan sak mangkok dikene sing lanang. Tak jamin kere kowe. Enak sing model gak tau masak mangan njaluk mboke. Kudunge ireng. Gawe kacamata apa ora wonge? Gawe kacamata. Aku winane ngaji ning Tulungagung, wonge iki kacamata, lek sing kacamata cowopoti kabeh to. Loh, kenapa tak Allah memuliakan ibu, memuliakan orang tua? Sampeyan iki gak tahu sadar, urip sampeyan iki lek dipikir mek entek ge ngurusi anak kok. Loh, sampeyan arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa to sing anak jaluk gak kok turuti, jaluk motor kok tukokne, jaluk mobil kok tukokne, jaluk omah kok gawekne, jaluk sekolah kok turuti kuwi anak. Lho lek perlu nyawa iki lek urusan anak kok wehne kok. Tangga kula winginane anake wedok ninggal, bapake nangis seminggu ndak meneng. Kula takziah entuk 2 hari, Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Pak Lukman cara nyawa kena dijolne, tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula sing mati. Ya Allah. Tibane sampean ki lek urusan anak, tidak hanya harta, nyawa lho kok wehne. Sampeyan nek duwe anak lara gak mari-mari, sampeyan wani ngijolne penyakit. Ya Rob, lek penyakit ki nek pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Empun anak kula sing lara, ben kula sing lara. Sampeyan nang ngijolne penyakit wani demi anak. Apa sih gak kok kene anakmu jajal? Sampai sendok itu kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Wijane mergo sayang apa samarilang to kuwi. Oh samarilang. Loh mula orang tua itu hebat karena orang tua itu hidupnya habis kangge ngurusi anak rung lahir sampean wis repot kok. Loh, anak rung lahir lho sampean wis repot kelingan apa ora? Sampean rabi entuk 3 wulan.
Mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Pendak mangan mutah. Akhirnya diterning ini bidan diperiksa untuk 10 menit, suami panjenengan diceluk karo bidan, Mas mriki selamat, istri panjenengan hamil 1 bulan. Cobi, Mas jaga kandungannya, makan yang bervitamin. Mas bojone aja digetaki. Mulai kok getaki susah, lek susah tumus ning bayi sing dikandung iso keguguran. Mas tiap bulan istri ini dibawa ke sini tak kontrole kandungannya. Ya Allah, anak cik saulan lho bojone sampean wis di ultimatum bidan. Akhirnya sampean mulih takoni karo ibu sampean, "Nduk, peloro apa?" "Anu Bu, kula meteng saulan." Alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayem bintang jenjem, Nduk. Mulai saiki aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus ning bayi sing kok kandung. Karo bojomu omong ngono ya, Nduk, aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Omong ngono, Nduk, mulai sesuk bojomu kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ya, Nduk. Kalau iki pesene wong klothok sepuh-sepuh, Nduk, tenan iling-ilingen. Selama kowe meteng aja pisan-pisan ya, Nduk, nglangkai alu ngadeg ya, Nduk. Iya apa ora? Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan. Bojone sampean diceluk karo bapake sampean maratuwane, "Le, iki bojomu wis meteng 3 wulan." Wong wedok iki meteng 3 wulan dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilokane rezekine patine, "Le, mumpung durung ditulis kono blonjo ning pasar, slametono ya, Le. Iki lek ning klothok jenenge telonan." Sodakono ya, Le, sodako ki tolak balak ben ditulis apik nasibe karo Allah. Kowe kudu ngerti lho, Le, klothok karo Blitar ki telonan beda. Ning klothok ki telonan paling titik undangane wong 450. Bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah, bakul cilok amen numplek ae. Kongkon slametan undangane padang ngedutnya. Akhirnya nyedeki sampean, "Dik, kon slametan karo bapak undangane 450. Lah pripun Mas, kowe ya roh dhewe nyambut gawe hawane kaya ngene iki udan terus, Dik. Lah terus pripun Mas, piye lek gelangmu ae didol?" Adol gelang belani. Ngono kuwi lho yo, biyen sampeyan ning kandungane ngono. Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan, 3 wulan, akhire teko 7 wulan diceluk eneh bojone sampean, "Le, dalem bojomu yang bobot 7 sasi, wong wedok yang bobot 7 sasi, sirahe bayi sing ning dhuwur Malik mengisor siap untuk dilahirkan." Malik wi krama inggile tingkep. Mula syukurana iki jenenge ting. Kowe kudu ngerti lho, Le, klothok karo Blitar iki beda. Ning klothok iki tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo, bojomu ki mripate mek ketip. Akhirnya diki sing wedok, "Dik, kon slametan undangane 750. Lah pripun Mas? Lah piye to, Dik? Bakul cilok ya mek koyo ngene. Wingi udan deres malah numplek lho, Dik. Nah terus pripun Mas, piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani. Tak dunungne sampean ben akhlak karo wong tuwa. Mari tingkepan leren. Lah kok mbobot 9 sasi punjul 10 dina. Lah kok krasa lek arep babaran, arep melahirkan. Adik wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok, metu ngono kuwi enek. Enek sing bolak-balik, ngono ki metu ndase tok terus mlebu nek. Terus nduk, terus Wah, akhirnya metu ndase mlebu neh, Wah, akhirnya celuk nih dukun bayi dipeluruti wetengi gak metu, celuk nih bidan disuntik perangsang gak metu. Akhirnya Bu Bidan angkat tangan, "Pak, tolong dibetoteng Tuban mawon, digawa ngene dokter spesialis kan." Melayu nang Tuban diperiksa 10 menit. Bojone sampe diceluk, "Mas mriki, enten apa dokter? Mohon maaf, ini ndak bisa harus dioperasi sesar."
lek radioprasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Suami panjenengan dengan gagahnya demi menyelamatkan anak matur, berapa dokter biayanya? 10 juta. Bojone sampeyan tanda tangan gak maca bismillah erek nyapa mbelani. Akhire kok Tuban mulih nang klothok kaya keterak angin iki. Nak nuyok apa? Wong nyelametane adol gelang alung kaya keterak angin. Wah, akhirnya ditakoni karo maratuwane, piye le bojomu kedah dioperasi, Pak? Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Lah ya terus piye to, Le? Lah nggih niku lho, Pak. Kok lah nggih niku, Genahe, Pak. Piye le kedah dioperasi? Lah terus biayane, Pak. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho, Pak. Takoni maratuwane mek lah nggih niku. Biayane, Pak, piro le? 10 juta. Lah terus piye le? Lagi niku lho, Pak. Kok lagi niku? Kula mboten gadah harta, Pak. Pripun lek ngambil sertifikat tanah jenengan? Maratuwane mentelang nek menyuk men wae anak nyilih sertifikat gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, "Bro, nyapa? Aku krungu kowe jerat adol sapi." "Heeh. Tak udangi, Bro, ora masalah." "Piro, Bro? Wingi dinyang 10, aku njaluk 11." "Wis utangene 11." Akhirnya melayu nang Blitar, utang sapine tanggane 11 juta. 10 menit didol payu 10 juta. Rugi 1 juta gak masalah, belani. Tekan Blitar melayu nang Tuban, duitnya 10 juta dilungi dokter. Anake karo ibuke digo mulih nang klothok. Sang ayah bangga, aku dadi bapak, aku duwe anak. Akhirnya mlebu omah, durung lungguh diceluk karo maratuwane, "Le, brokoan le." Iya para, mari brokoan sepasaran selapanan setahunan terus. Gak leren sampean ngragati anak. Akhirnya sekolah TK. Sekolah ki paling larang TK mergo nyapa mboke melu sekolah. Anake ditukokne pedah mini gelem mboke njaluk vario. "Aku gelem ya ngeterni anakmu kok nungkokne vario." Anake seragame loro cukup, ibuke 10 mergo ngeterni anake karo tampil karo mejeng. Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterni anake karo goleki bakul sayur. Sekolah ki paling larang TK, Pak. Mergo nyekolahke wong loro. Ngono batin. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, mari SMA leren. Negeret koncone melu kuliah, ya Allah. 4 tahun bapak ibu ngragati anake kuliah nang Surabaya. Enek sing adol motor, enek sing adol mobil, enek sing adol sawah, enek sing adol tegalan. Akhire 4 tahun nibonangi ngragati anake tamat. Akhire ibuke ditelepon, "Bunda, napa Nduk? Jenengan kedah tindak dateng Surabaya kalih Pak Nda." Nah ya lek Bunda berarti kan Pak Nda. "Anu Bunda, jenengan kalih Pak Nda ndamel ageman sing sae, kula badhe diwisuda." Akhire sampean nggih klambi apik budal nang Surabaya. Ketemu anake diwisuda, teko kono awakmu diapakne. Lah Allah, lah kok mek dijak foto. Meh mung ngragati anake 4 tahun mek dijoli foto. Terus akhirnya dideleh ruang tamu. Ya ngono kuwi awakmu. Mula ora sanggumun lek ning Plumpang. Lek enek wong ning klothok macul karo gawe kaos SMP Negeri 1 Plumpang. Leh muka ngelan ngragati anak mek dijoli kaos. Ngono kuwi sampean lila mbelani. Mari diwisuda leren ngragati anak. Ya Allah, jek tas diwisuda lho kok mulih nggawa pacar.
Sapa nduk kuwi? Pacarku ya, cah ndi Blitar. Sapa jenenge? Lukman. Ngapa nduk mbok jak rene? Ya nikahkan kami berdua. Jangan pisahkan kami berdua. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana? Mari ngerabekne anak leren dereng cek melu mikirne penggaweane anak. Lek bapake duwe toko digawekne toko, lek bapake pitik akeh kono paine pitik, lek bapake sawah ombo kon garap sawah, lek bapake guru kon dadi guru. Mari di penggawean leren sampean ngurusi anak dereng cek melu mikirne gawe omah anak. Bolak-balik takon gak ono lemah didol lah. Nyapa ta yu arep gekne encok-encok nduk lho. Mari sampean gawene omah leren, umur sampean sudah 5, wayahe leren sampean dibleki putu. Mula sing rawuh niki jaga komunikasi yang baik dengan kedua orang. Wis tenan, aja wani-wani karo wong tuwa. Anak-anakku yang masih muda, sing durung rabi, aja golek ayune, golek olilane wong tuwek. Percuma sampean rabi karo wong sing kok cintai, tapi lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Iki anak-anakku yang masih putri sing durung nikah, tak peseni golek bojo aja gantengi, golek olilane wong tu. Awakmu duwe pacar karo Solikin umpamane. Pacarmu jenenge Solikin. Sampean jatuh cinta gak iso pisah, tapi lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Aja kok terjang lilane wong tuwek, kok wong tuwek sampean seneng karo Solekan, milio Solekan. Nduk, aku lek karo Solikin ora lilo, bapak karo ibu gak lilo. Ibu karo bapak wis duwe pilihan, Solekan nduk, milio Solekan. Mergo lek wong tuwa lilo, Allah melu. Lah lho Pak Lukman, Solekan karo Solikin lho ganteng Solikin. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu, nduk. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Bu, bojone sampean kok nyolot suwi nyolot elek, lek bengi lampune dipateni. Loh, akhlak itu ternyata segala-galanya. Mula sing rawuh mriki jaga akhlak, jaga moral, jaga budi peker. Sehebat apapun awake dhewe akhlak elek semua akan hancur. Mula Sayyidina mula Imam Ghazali dawuh, ad-din husnul khuluq, agama itu puncaknya moral. Uang ki duwe agama tujuane ben duwe moral. Kok enek uang duwe agama moralnya jelek, itu sama dengan orang yang tidak beragama. Mula ayo jaga akhlake. Sampeyan demen karo wong kudu krana akhlake, ora mergo ngalime, ora mergo kualitas ibadahe, ora mergo nasabe. Sampeyan cinta karo orang itu karena akhlaknya. Karena Rasulullah itu dipuji Allah ora krana nasabe, Pak. Rasulullah dipuji karena Allah tidak karena kualitas ibadahnya. Rasulullah dipuji oleh Allah karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Tak sak temene sliramu Muhammad, akhlakmu ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Rasulullah dipuji itu karena akhlaknya. Bu, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan. Lho lek ngono akhlake wong biyen rusak. Mula jaman biyen diarani jaman jahi. Biyen niku jahiliyah yu, wong wedok iki gak enek regane jahiliyah iki. Biyen jaman jahiliyah lek enek wong wedok kok ngertos men. Menstruasi, kudu mencret. Jaman biyen, jaman jahiliyah lek enek wong wedok men diceluk ning kandang unta. Sapa guyu kuwekel? Mergo wong jahiliyah di pemahaman nek wong wedok men tu kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Men seminggu ya seminggu turu karo untane. Engko rong dina pisan dibengoki karo sing lanang, "Piye, Mak? Wis urung." Rupane apa, Mak? Abang. Entuk petang dina, "Piye, Mak? Urung, jek celeret-celeret coklat." Entuk seminggu, "Piye, Mak? Wis bening ya." Oh, berarti suci, mulia. Jadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, kuwi jaman jahiliyah. Saiki enek ning klothok wong men turun ning kandang sapi.
Mboten panggah dikeloni ing lanang. Kuwi mergo Kanjeng sampean biyen nek ngaji teng musala, teng masjid diceritani karo Mbah Yai. Anu lho Nduk, jaman jahiliyah ki biyen, lek enek wong babaran, lek enek wong lahirne kok anake wedok mesti dipateni. Wong jahiliyah ki lek anak wedok isin, Pak. Mereka punya keyakinan lek anakku wedok uripku melarat. Lek anakku wedok gak iso perang, gak iso numpak jaran, isin. Kula dipateni. Apa meneh lek wayahe rabi, ngapunten. Wong jahiliyah ki rabine maceme papat, Pak. Sing paling hina niku sing nomor 4. Lek enek wong wedok arep rabi, niku ning pinggir jalan dipasang umbul-umbul. Di pinggir jalan enek umbul-umbule. Umpamane dalem kaya anake wayahe rabi, iki ning pinggir jalan enek umbul-umbule. Menunjukkan nek omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi. Kok dikai umbul-umbul menerima pendaftaran calon suami. Sapa oleh daftar? Ya kaya enek panitiane ditulis nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 Lurah Klothok. Nomor urut 3 Kami Tuwa Klothok. Nomor urut 4 Mudin Klothok. Akhirnya perangkat iki kabeh melu daftar. Akhirnya sing daftar akeh terus diumumne, enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30. Umpamane wong 30 ki sapa sing dipilih dipek bojo? Nauzubillah, nauzubillah ya Allah. Lah kok wong 30 iki kon rasane cah wedok niku wau sitok dhisik. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Lurah Klothok Indah Wiliyai pun suwi-suwi sing antri dawa. Iya. Akhire wong 30 niku zina, Pak. Mari zina sapa sing dipek bojo urung enek keputusan, ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Lek wis meteng sapa sing dipek bojo, urung enek keputusan ngenteni cah wedok niku wau babaran melahirkan dhisik. Lek wis nglahirne sapa sing dipek bojo, lagi panitia memutuskan didelok bayine mirip sapa. Sapa sing muni Pak Lukman niku? Wong urung diteliti kok. Akhirnya diteliti bayine lanang, ganteng. Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok bayine iki putih resik, Pak Lukman ora resik, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Lurah Klothok. Pak Lurah langsung yes, tarik semangka. Pak Lurah sing ndi. Pak Mudin langsung muni asem mani kalah aku. Basa nek Kanjeng Nabi perempuan dimuliakan, diangkat setinggi-tingginya derajat Bu. Wong gawe emas niku yang boleh laki-laki apa perempuan? Yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Perempuan, Pak, kita ndak boleh. Rasulullah memuliakan perempuan. Silahkan pakai perhiasan dari emas. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih mas kawin. Rasulullah yang merintah, silahkan dikasihkan pada perempuan. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Kaki ibu, mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh, enek perkara telu sing sak senengi, salat wangi-wangian perempuan. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi ditanya, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu. Lajeng sinten ibumu? Ya Allah, lajeng sinten ibumu? 3 kali perempuan disebut. Lajeng sinten lagi bapakmu. 3-1. Ibumu perempuan, ibumu perempuan, ibumu perempuan, lagi bapakmu. 3-1. Mula sampe nek nukokne sego pecel wong tuwane ibuke 3 bungkus, bapake sak.
ibumu lagi biapakmu. Saking mulyane wong wedok merembet teng Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak, enek ibu pertiwi gak enek bapak, enek hari ibu gak enek hari, enek hari Kartini gak enek hari Kar. Saking mulyane wong wedok Rasulullah memuliakan panjenengan. Almar'atu imadul bilad, wong wedok cagake negara. Negara ini akan kuat lek perempuane kuat. Negara ini akan goyah lek perempuane go. Saiki Indonesia iki geger enek wong sing bendina ngelokne Pak Jokowi, Pak. Iki salah sitoke wong wedok. Kuwi lho. Wong wedok lek kadung kenyih. Wong wedok lek kakean cang. Enek tuh saiki. Wong e bendina ngelok-ngelokne Pak Jokowi kuwi enek apa ya? Kuwi kalah kitoke tok. Mergo wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tanggane rusak lek sing wedok rumah tanggane kokoh lek sing wedok kok. Oh, rumah tangga iki tergantung wong wedok. Nabi Nuh itu hebat tapi anaknya elek Pak, jenenge Kanan. Lah nyapa? Mergo garwane Nabi Nuh, bojone Nabi Nuh itu bukan perempuan solihah, cagake enggak rusak, anake ya ora. Terus cagak apa ora? Cagak. Bu, lek bojomu takon sing ngajimu sapa Bu? Pak Lukman apa judule? Do Fir'aun niku bajingan tengik lho. Saking suwene lek bajing sampai Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan, ana rabbukumul a'la. Ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa mergo istri Fir'aun wanita salihah jenenge Sayyidah Asiyah. Wis to sing lanang hebat to kaya apa, lek cagake gak rusak ambruk. Wis to wong lanang ki nakal kaya apa, Pak? Pokok sing wedok cek salihah, utuh rumah tangga, Pak. Ngapunten, tapi aja wong wedok kok ngerentengi wong wedok. Wong lanang kok ngerentengi wedokan, selingkuh ae. Pokok sing wedok cek salihah, utuh. Tapi lek sing selingkuh blok iki ambruk mergo sampean anake ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat, anake ya pokok cagake salat anake. Anak-anak kita enggak salat iki mergo nyapa ibuke ndak salat. Lah nyapa kok ibuke pengaruhe gede? Mergo anak iki gampang melu ibuke, ora melu bapake. Enek sitoke sing mangku anake enek apa ora ki? Enggak enek wis sitok enek sing mangku anake. Delok anake sampe kleleran kaya iki. Niki. Lah iki lak melu ibuke to iki. Iki melu ibuke apa bapake? Blas karo anak mikir anake iki. Pokok ibuke salat kok anake ya. Yo anakmu cilik iki lho. Iki lho sing ngene. Sampeyan ngadeg ini salat kok lak melu. Sampeyan madhep ngulon ini anakmu lak melu salat. Mara ning sandinge mbok kon ngalih ya moh. Ngalih. Golek gendang nyepak, moh. Ibu salat aku ya salat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lak melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu lak melu mbab. Sampeyan rukuk sujud salam melu salam. Jangan ada perempuan ning klothok gak salat, kuwatire anake ya ora. Lek rewang maghrib mulih salat. Rewang maghrib mulih. Ngriki becek apa buuh? Becek ya paham. Becek aja usume wong salat, maghrib aja becek, lek becek bar maghrib. Usume wong salat aja mbek. Mula ning klothok Pak Lurah diumumne, lek enek wong mantu dikai tulisan gedhi untuk sementara maghrib becek ditutup.
Buka lagi setelah sholat isya. Yo amplop piro sing ucul ki engko. Bu. Sholat nggih. Sholat. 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 Lah sampean mek menteleng ae diomong ket mau. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Lho sakniki ruwet anake ditereni TPK kudungan, ibuke ngeteri ra kudungan kok. Malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Nek sing nggih celana SMA silite metu akeh, kadang SMK silite metu kabeh. La ilaha illallah. Wah anake diseleh ning ngarep ditumpakne sekupi. Ibuke malah ra kudungan, anake lho kudungan brukut. Ibuke malah rambutnya dirembonding, disemir, ya Allah. Nggih kaos ketat, celana ketat, anake dilungguh ning ngarep. Numpak sekupi, ibuke lek lungguh rodok ndegek, akhire kaose munggah, celanane mudhun, akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing kok contokne anak ki lho apa? Oh. Pengumuman mulai hari ini dan seterusnya ojo enek ibu ngeterne anake nang diniyah nang TPK nang sekolahan, anake kudungan ibuke enggak ku. Sampeyan arep melu kegiatan apa melu wae, tapi sadurunge melu mikira aku lek melu disawang anak pantes apa ora. Lek ora pantes aja melu, mesakne anake kehilangan contoh yang baik. Lek melu karnaval melu wae, aja karnaval joget ning dalan disawang anak ora apa. Mosok ibuke melu karnaval ning isor horeg. Ho a ho ho ho. Ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Aja melok, aja egois dadi ibu. Lho kok joget ning dalan andul. Di anake ngetutne mburi karo muni ibu pekok, ibu pekok. Banyak ibu yang egois, gak mikirne anake padahal sampean kulo cagak. Kekuatan sebuah rumah tangga ada pada panjenengan. Melu karnaval sing bertema pembangunan, bertema kebinekaan, bertema kemerdekaan. Aja melu karnaval sing enek ning kene karnaval UAUE. Sampeyan ya miyok. Miyok. Ning kene karnaval UAUE enek. Karo Pak Lurah nyenek nih. Pak Lurah enggak miyok. Tapi sing enek nih Pak Lurah. Pak Lurah kami enggak miyok. Tapi sing enek nih aku winginane ngaji nang Trenggalek. Pak Lurah tak omongi, tak ceritani Pak Lurah, sok ning akhirat niku enek wong mlebu swarga. Mergo nyapa? Enek rining dalan, ada duri di jalan, karo wong niku diinggirne, disingkrihne. Mergo eri ki ganggu wong liwat. Akhire mbasa eri dileh wong liwat dadi penak. Mergo menakne wong liwat, wisuk wong niku mlebu swarga Pak Lurah ning Trenggalek. Pak Lurah sama eling-eling, sok enek lurah mlebu neraka mergo ngenek nih karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Lurahe karo menteleng terus muni cangkemmu ngomong apa? Bu. Aja miyok. Pak Lurah enggak miyok. Tapi sing enek ning kan apa Pak Lurah. Tapi enggak miyok. Wong wedok joget ning dalan ki haram. Disawang anak ya ora. Bangsa ini sudah mulai kehilangan akhlak, mulai kehilangan moral. Pak Lurah, nek sakit gak usah dienek nih. Itu merusak itu tenan. Kadang enek sing mabuk ya Allah. Malah teng Blitar ya enek sing wedok joget karo sing lanang dicekoki minuman keras. Mergo sing nyawer akeh. Anak-anak kita terus kehilangan akhlak. Karena apa? Melihat orang tuanya ngapunten sudah jauh dari nilai-nilai akhlakul karimah. Padahal ini cita-cita Rasulullah. Melu senam melu wo. Senam itu
Olahraga itu perintah agama. Tapi lek melu senam golek tempat sing tertutup, aja ning pinggir ratan ngene kita. Aja senam ning kene terus akeh wong liwat iki. Gak pantes didelok, klambine tertutup, aurate tertutup. Gawe kaos sing longgar, celana sing longgar, aja ketat disawang anak ra pantes mergo kodoke ketok mringis. Lah ning Blitar sampe ngene Bu arep ning di arep tenam odokmu etok iki lho. Odokmu. Krana sampeyan kuwi cagak. Orang-orang hebat itu karena apa? Kehebatan ibuke. Diceritakne teng TV One enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to? Bener apa kleru? Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Teko Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Dan nyapa? Mbok rondo ki duwe anak 12, sing 10 dadi dokter, sing 2 gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo ki lek ngopeni anak rusa, cagak iki. Teng Blitar nek mbok rondo anake cilik-cilik 3 sing kakung sedo, mboten rabi malih. Anake 3 digedhekne bakul brambang, Pak. Winginane anak yang nomor 2 nikah kula sing ngaji. Ya Allah, anake 3 sing pertama ki daftar akabri katut, Pak. Sekarang pangkatnya letnan kolonel dinese teng Riau jadi komendal batalion. Sing nomor 2 rabi ki dadi PNS dinese ning DKI Jakarta. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo mula sampean tingali rata-rata wong rumah tangga lak sing mati dhisik lak sing lanang. Ayo ning klothok ki rondone karo dudone akeh ndi? Nyapa kok rata-rata sing mati dhisik sing lanang? Ini bentuk kasih sayang Allah. Lek sing mati dhisik sing lanang cagake jek enek. Roso-roso. Yo wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang deloken kiwa tengen omah lak resik. Jero omah resik, pawon resik, kamar resik, ruang tamu resik. Umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas. Anake dolan disawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Lah nyapa? Mergo ibuke jek enek, cagake jek enek. Lah jalek sing mati dhisik sing wedok ibuke. Aduh, omah ra rupa omah. Kiwa tengen reget, jero omah reget, pawon reget, kamar koyo susuh manuk. Sing lanang ya Allah lek nyepot sempak diseleh meja makan. Umbah-umbahan seminggu mek dikomtok. Kora-koran mek dikomtok, anake dolan numbele meler. Lah ibuke ra enek kok. Sekolah klambine ra dimasukkan, ya ora disetrika. Ngono kuwi dilalai suwale gak dislerekne. Akhire budal sekolah manuke metu. Lah nyapa bapake ora tau mikirne manuke, anake mikirne manuke. Jadilah wanita hebat karena jenengan kuwi jenengan kuwi pokok cagake rusa, rumah tangga ya wis to hebat apa kaya apa wong lanang lek ditinggal cagake nglimpruk. Pak Harto jadi presiden 32 tahun, Pak. Pak Harto ki jenderal bintang 5, Pak. Sopo gak wedi karo Pak Harto? Ditinggali Putin nglimpruk. Pak Harto ki laren dadi presiden setelah ditinggal Ibu Tin, Pak. Wong laidok iki digdaya, dibalik kekuatan laki-laki ada kehebatan seorang istri mergo kuwi dawuh Kanjeng Nabi cagak. Pak Habibie kurang pinter piye? Ditinggal Ibu Ainun ngelim. Saman goleki wong pinter kaya Pak Habibie gak enek. Pak Habibie ki saking pintere, Pak, tau nggarap soal 10 bijine 11. Wes golek ana wong sing pinter kaya Pak Habibie. Soale 10 bijine 11. Iki Pak Lurah bingung, apa iso? Kok enek lho soale 10 kok bijine. Sampeyan ra teko mikir. Pak Habibie iki dikai soal, gurune iki ngwehi soal 10. Lah kok soal iki enek sing salah lek gawe soal, karo Pak Habibie dibenerne. Bu guru ini kalau soalnya angkanya ini rumusnya ndak ketemu. Ini keliru. Loh kok gurune manut.
Akhirnya soalnya dirubah manut Pak Habibie. Soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Oleh biji 10. Krono benerne soal sitok sing salah ditambahi sitok oleh 11. Pak Habibie ki wong hebat, ditinggal Ibu Ainun tiap hari ziarah kubur, Pak. Berdoa menangis kepada Ya Rob, segera pertemukan kami dengan Ainun. Saya rindu Ainun, saya rindu loh. Wong lanang iki ditinggal ceng wedok. Bro. Aku ki ditinggal rewang 2 dina lho Pak, ndasku kaya cepot. Oke. Pak SBY kurang hebat piye? Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono, Demokrat meh dicaplok wong, Pak. Wah, tibane bener dawuh Kanjeng Nabi wong wedok kuwi cah. Mula tak peseni kula sowan mriki marem ya Allah, enek acara mulutan kok sing rawuh sing kathah ibu-ibu, berarti jenengan mulyakne Kanjeng. Mula sing sregep maca shalah, tak peseni lek nylameti Kanjeng Nabi malam 12 mulut ngingkung. Nging aja panggah endok. Ngingkung. Ngingkung. Aja ngono ritek dicampuri glepung. Digoreng tipis-tipis. Le dalem kono digoreng masjid. Enten apa Bu mulutan. Akhirnya anake budal nang masjid mulih kok masjid nangis. Napa le kok nangis? Ilatku kena iris endokmu. Mulyakne Kanjeng Nabi sampeyan nek malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nging. Aja kentaki, kuwi glepunge sing gedhe iki. Iwake cilik. Nyelameti Jeng Nabi kok kentaki. Ngingkung. Nging sambel gorenge kentang, aja kates. Kentang. Sapa muni enak kates iki? Nyelameti Jeng Nabi kok kates enek sing bote barang kuwi. Kentang. Ngingkung sambel gorenge. Oleh mulih wiritane kuwi ngingkung sambel gorenge ngingkung sambel gorenge. Kula kuwatir golek sampean ndok karo kates ora ngingkung. Sok ning akhirat petuk Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi semerep jenengan tersenyum, panjenengan tersenyum. Lah kok Kanjeng Nabi liwat teng ngarep jenengan, lah kok sampean gak dijak. Jenengan terus matur, "Jeng Nabi teng pundi?" "Ning swarga." "Tumut Jeng Nabi." Jeng Nabi noleh, "Tumut." Mek ndok kok tumut. Sambel gorengnya kates. Bu, ngingkung nggih. Sambel gorenge. Ki ya nek sing batin, halah kok aneh-aneh. Ning klothok kek biyen ndok ya ora masalah. Kuwi mesti wong puwelit sing muni ngono kuwi. Kadang nuwun sewu para hadirin, mboten usah tersinggung. Mulutan iki kadang sing ngestok niki wong melarat iki lho. Wong melarat iki lek nggo berkat ora kepangan nelongso, akhire nyelameti Jeng Nabi mbleh pitik Jawa diingkung. Sambel gorenge kan bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa, enuak. Eleh sing sugih iki panggah endok sambel gorenge. Ngono ki lho takmir masjid kok ya ora dong, ora paham. Lho kok malah diumumne, anu takane wong sugih dhewekno, engko ben digawa kiyaine. Basa dikok mulih ning Blitar tibane sambel gorenge. Wow, tahun ngarep ngingkong nggih. Mulyakne Kanjeng. Apa ngene mumpung Pak Lurah rawuh ben digaekne perdes ae wani apa ora peraturan desa. Wani apa ora? Engko Pak Lurah ben peraturan wajib bagi warga Klothok bila mauludan nging sambel gorengnya harus kan wani apa ora? Mantun Pak Lurah digaekne perdes. Dadi lek mulutan takmir masjid aja berkat aja langsung oleh digo mlebu, dikontroli sik. Lha iya ana peraturan kok.
Akhirnya nek bocah nggo berkat apa le? Berkat gawe apa mulutan. Kondi kayak gini ibuke didelok londok minggir. Dirasakne lah kok kates minggir. Hei. Kentang. Ngingkung sambal gorenge. Wis sing tenger-tenger iki panggan njaluk kates sapa kuwi mau. Lho lek wong Tuban sing sepuh-sepuh mbiyen tenan ngestokne mulyakne karo Kanjeng Nabi. Masuk bulan bakdo mulut ngeten iki, wong sepuh-sepuh wis mulai toto-toto. Wong Tuban mbiyen iki lek arep mulutan setahun wis toto-toto. Ngene iki mlebu bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune, "Damel napa to Mbah kok numbas pitik cilik-cilik?" Lho lek ra paham, digedhekne putuku. Sok lek taun ngarep teko dina slametane Kanjeng Nabi dibeleh diingkung. Lho. Wong biyen iki setahun wis toto-toto. Wong klothok saiki ya ngono, bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo anake, "Lho Bunda, kok tumbas pitik cilik-cilik ge apa?" Lho lek ra paham, digedhekne le. Sok taun ngarep teko dina slametane Kanjeng Nabi didol, diijolne Bu, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen rusak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi niku diwastani basarun laisakal basar wa wakal yaquti bainal hajar. Kedap kula tambahi 20 menit. 10 menit, 20 menit. Pripun? Ingkung. Sambal gorenge. Kanjeng Nabi niku manusa biasa, tapi sing luar biasa. Ing dalem apane zahiran wa batinan. Bentuk fisike Kanjeng Nabi sempurna, bentuk ruhanine sempurna. Kanjeng Nabi niku saking sempurnane Pak, selawase urip ngapunten, mboten nate mimpi basah. Kanjeng Nabi ki dereng nate sare kok mimpi terus ngedalne mani, mboten nate. Kanjeng Nabi nu fisiknya sempurna. Kanjeng Nabi yu selawase urip urung tau jenenge angop. Ngertos angop? Kanjeng Nabi ki urung tau. Ora kaya wong klothok karo wong Blitar, ngrungokne pengajian lagi lungguh. Dilak di melu yasinan dilak diluk angop. Sampai maca yasin ya kok berangop. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la ilaha. Malah ning Blitar ya enek wong melu yasinan iki ora ngop, mlebu omah lho, lungguh malah langsung turu. Ngono kuwi segone metu ya terus. Ning klothok ya enek. Wong iki kupluke kembangan apa polos? Polos iki kuplukku ngawur iki. Kadang melu yasinan ora teklak-tekluk ora ngop malah Enek sing melu yasinan iki teklak-tekluk akhire tahlil wis rusak kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu samadun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahu Kanjeng Nabi ki saking mulyane angop erung tau estu. Kanjeng Nabi memang sempurna fisike yu. Kanjeng Nabi niku kringete wangi. Awake dhewe wateku. Kanjeng Nabi niku agemane nek bekas keringat, Pak. Agemane sahabat menempel ageman Rasulullah sing ngeten kringete. Agemane sahabat setelah itu 40 hari wanginya ndak hilang. Kanjeng Nabi ki lek mlampah teng mriki, Kanjeng Nabi dugi Bojonegoro, Pak. Bau wanginya belum hilang. Wong klothok muni ngene, Kanjeng Nabi tas liwat, Kanjeng Nabi tas liwat. Kanjeng Nabi niku wangi. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Lek Kanjeng Nabi berkeringat terus netes, karo Ummu Sulaim keringete dicirok, Pak, dilebokne botol. Kanjeng Nabi dawuh, "Mbok gawe apa keringetku?" Kula damel campuran parfum Kanjeng Nabi.
Loh jeng Nabi wangi. Jeng Nabi kilek pipis yu pipisnya langsung ical. Karena pipisnya Kanjeng Nabi mboten najis, khawatir engko didek-idek wong, karo Allah dijogo langsung ilang. Ora kaya uyuhe awake dhewe seminggu ndak ilang. Nyok menang nguyuh ning masjid iki seminggu panggah mambu. Jeng Nabi nu tak pernah tersentuh lalat, Pak. Laler gak pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Tubuh Rasulullah itu istimewa. Lalat itu hayawan yang identik dengan barang jorok. Lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama. Ndak pernah menyentuh Rasulullah. Beda karo Lukman sing ngomong ning jero mobil enek laler ditok nih angel masalah. Wis kocone tak buka metu mlebu neh panggah arep melu aku. Jeng Nabi itu tidak hanya dicintai makhluk, hayawan iki karo Kanjeng Nabi seneng, Pak. Oh, kok enek jeng Nabi pinara, enek manuk mudun mendekat pada Rasulullah. Enek pitik mendekat pada Rasulullah. Kucing mendekat pada Rasulullah. Ula kura mendekat pada Rasulullah. Macan niku, Pak, seneng karo Kanjeng Nabi. Cara lumrah Kanjeng Nabi lek purun tindak dikawal macan, Kanjeng Nabi mboten purun. Lho tenan, tubuh Rasulullah itu dicintai hayawan. Ora wani macan nyakot Kanjeng Nabi ndak wani, Pak, ndak wani. Ngapunten pikirannya nek geger-geger nasab iki. Enek sing gawe lelucon. Orang-orang yang mengaku di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah, tulung dilebokne kandang macane dhisik. Loh kalau ada darah Rasulullah tidak bakal Pak berani macan menggigit. Karena ada darah Rasul. Tapi yang mengaku dilebokne kandang macan yo ndak wani, Pak. Kira-kira dikrokoti tenan iki Pak. Nggih napa nggih? Wah, Rasulullah. Jeng Nabi niku cerdas. Jeng Nabi niku puin. Saking pintere jeng Nabi gak butuh maca, gak butuh nulis, Pak. Ada orang yang mengatakan Kanjeng Nabi kok ndak iso maca, ndak iso nulis, Nabi kok ndak iso maca, ndak iso nulis. Justru Kanjeng Nabi ndak iso maca, ndak iso nulis niku cerdas. Kanjeng Nabi ki saking cerdase gak butuh maca, gak butuh Jeng Nabi ki lek dapat wahyu saking cerdase Pak, saking fatonae. Celek mlebu ning kene iki gak ilang yu. Beda karo jenengan awake dhewe, ngrungokne pengajian karo nggawa catetan mergo gak cerdas. Lah lek Kanjeng Nabi iso maca iso nulis kok dikai wahyu ditulis. Terus bareng ngono ditakoni sahabat, "Jeng Nabi pripun wahyune wau sik tak ndelok catetan sik. Ki nabi apa ya?" Jadi sampean jangan salah paham. Justru Kanjeng Nabi ndak iso maca ndak iso nulis mergo Kanjeng Nabi sampean duwe murid yo. Lek diterangne gak tahu nulis tapi pendak ujian nilainya apik terus. Iki cerdas napa mboten? Aja kleru engko sampean nabimu ra iso maca ra iso nulis jawaban mergo cerdas. Wong cerdas ra butuh maca, ra butuh. Wong cerdas pendak diterangne langsung tespleng. Jeng Nabi niku nggowan. Syekh Sihabuddin Al-Qalyubi ki dawuh. Cara wajah ayu karo ganteng ki dilebokne bal bunder. Niku sing separuh diwehne Jeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Dadi Kanjeng Nabi karo Nabi Yusuf iki gantenge kathek seprapat. Lah sisane sing seprapat iki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Klothok. Niku kebagian seprapat. Ngene elek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Blitar. Sing ayu-ayu ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati, nglumpuk ning kono. Lah sing elek-elek kok kene karo Blitar, Mujiati. Wonge teko luputku sepuranen ya tay. Sumiati. Wonge teko neh. Sum sepurane ya sum. Saking gantenge Kanjeng Nabi Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu. Kanjeng Nabi itu sempurna bentuk fisike. Kanjeng Nabi juga sempurna bentuk ruhanine. Mula muncul akhlakul karimah.
Kula terangne sitok sabare wis. Ora eneng manusa sabar kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki pendak ajeng imami subuh teng telundakan masjid nek wong kafir sing mapak. Kanjeng Nabi miyos kon dalem dicedeki meludah di depan Rasulullah. Cuh, marah mboten. Kanjeng Nabi bablas ngimami teng masjid. Wong kafir mlayu ngalih. Sesuk dipapakne, Kanjeng Nabi badhe munggah masjid meludah. Cuh, marah mboten. Suatu hari sing ngidoni mboten ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi bertanya teng sahabat. Bar sahabat dalem Kanjeng Nabi, ora lho sing biasa ngidoni aku ning ndi kok ora nyang. Enten napa Kanjeng Nabi, kulino didoni ra didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing ngidoni jenengan iki dina sakit. Lara nggih. Tangan sahabat dipegang, cek, ayo dindangi, ayo dindangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Iki lho sabare Kanjeng Nabi. Yo sampean duwe tangga tukang ngidoni sampean. Terus sampean diomongi, "Yo sing tukang ngidoni awakmu keleloro nemen." Piye lek mumuni? Syukur mudyara pisan. Teng pojokane pasar Madinah ada pengemis buta matanya, kafir. Tiap hari memfitnah Rasulullah. Muhammad anak yatim, Muhammad gak iso maca, gak iso nulis. Aja percaya Muhammad itu duduk nabi. Muhammad itu tukang sihir. Tiap hari mencaci maki Rasulullah. Suwine 2 tahun Pak, pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi. Dia tidak tahu sing dulang sing bedino dicaci maki karena matanya buta. Entuk 2 tahun Kanjeng Nabi sedo. Basa sedo sing dulang diterusne karo Sayyidina Abu Bakar. Nggawa sego sak piring jangan sak mangkok, dikon nang pojokane pasar Madinah didulang, lagi sak dulangan ditamplek cetawer. Sapa sing dulang aku? Sing dulang duduk sing biasain dulang. Sing biasain dulang wong elek dulang halus, awak mulai dulang kok kasar. Biasa lek segone atos dipamah dhisik didulangne aku, iki kasar kok langsung kok jejelne aku. Dangkrengamu sapa? Langsung Sayyidina Abu Bakar menangis, Pak. Lajeng dawuh, "Mbah, sing biasa dulang jenengan pun sedo." Sapa sing biasa dulang? Ya sing bendina jenengan caci maki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Genten wong mise nangis, lajeng ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam, Pak. Ini loh akhlak Rasul. Jeung Nabi pernah ngimami salat, wong kafir semerep wangsul, Pak. Ngambil kotoran unta, jukuk tletong. Gawa tletong sak timba balik nang masjid, jeung Nabi pas sujud, Pak. Lah kok tletong sak timba diblekne teng sirahe Kanjeng Nabi yang mulia. Marah mboten. Kanjeng Nabi langsung tangi cekekal berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabb, ya Tuhanku, beri hidayah, beri petunjuk umatku. Umatku lho mboten ngerti, lek ngerti mboten purun ngebleki letong Nabi ini. Ya Allah. Kaya ngono kuwi sabare Kanjeng Nabi. Yo. Cara sampean salat dibleki letong lho kira-kira piye yo? Cara sing ngomong iki lho, salat dibleki letong. Paling tuwangi cekekal terus mbengok katamu kitek kuwi. Katamu kitek lho. Nuwun sewu, Pak. Kalau kita ngapunten teng klothok jadi tokoh agama, Bu, lek sama jadi ketua muslimat fatayat, tulung sing sabar. Jadi ketua takmir sing ojo gampang nesuan. Duwe rapat di pendapat ra digugu mutung. Aku leren aku jadi ketua takmir, aku leren jadi ketua muslimat. Iki apa? Ora kon ngimami tahlil nesu, adek tahlil anyar. Ora kon khutbah ning masjid nesu, adek masjid. Sabar. Aku engko mulih gak kok gawani berkat. Sabar. Wis to jajal ora kok gawani, tenan ora nesu aku. Paling sok ben kok undang ranyang paling. Pertanyaane nyapa Kanjeng Nabi kok sabar? Balik neh mergo Kanjeng Nabi cerdas. Wong cerdas kuwi logika berpikirnya betul. Bahasane Pak Lurah, mindsetnya betul. Wong ilek mikire bener, engko sikape mesti bener. Wong ilek mikire salah, engko sikape salah. Sampeyan tak takoni Bu, tapi tulung dijawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 sawani kondur ke sawah. Akhirnya jam 12 kondur ke sawah jenengan gawekne wedang kopi.
Jenenge digawene wedang kopi mulai jam 12 awan sampai jam 10 bengi gak diombe. Jujur, jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa kok gelo? Kliru mikir iki lho. Mergo sing mlebu teng utek jenengan apa? Aku dadi wong wedok gak diregani. Celek mlebu ning kene. Roh kopine jam 10 gak diombe nesu. Kowe iki kebangetan ya. Ora iso ngregani wong wedok kopi kari ngombe ya ora gelem. Melo ya kopi golek utangan ya. Pancen iki bodho pekok ya. Mergo sing mlebu ning utek iki aku dadi wong wedok gak diregani. Tapi lek sing mlebu ning utek kan panjenengan ki dawuhe Kanjeng Nabi, kopine gak diombe gak gelo gak marah. Ya Allah ya, kopine gak mbok ombe, gak masalah ya. Kanjeng Nabi dawuh, endi nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora, ganjarane panggah kaya salat sunah 7 rakaat. Ya, kopine gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunah 7 rakaat. Nomor loro ya, gak mbok ombe peneran ya, malah tak ombe. Lek mikir sampean ngoten, gawekne kopi gak diombe seneng, mergo sampean bati loro, siji bati ganjaran, loro bati. Mula wong klothok cerdas nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Mergo lek gak diombe dhewe jek oleh ganja. Wis, nyapa ta awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaitu, marah. Krana sing mlebu ning utek apa? Harga diriku dilecehkan. Aku gak dihargai, aku dicampakkan, aku dihina. Iki mlebu ning kene. Mula nalikane dirasani terus marah, dendam, sakit hati, mergo sing mlebu ning utek kuwi ngono kuwi. Tapi lek sampean cerdas kaya Kanjeng Nabi, dirasani, dilokne, difitnah seneng, Pak. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa dirasani wong liya kok sabar, kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing dilokne wong liya kok sabar, kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Sapa sing difitnah kok sabar, kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Mula besok akeh wong klothok ning alam kubur kaget, ndak merasa di dunia melakukan kebaikan, lho kok ning alam kubur kebaikannya bertumpuk-tumpuk. Ning alam kubur mari ditakoni malaikat mungkar nakir, diceluk karo malaikat liya. Yu rene. Enten apa malaikat? Ayo melu aku. Teng pundi malaikat? Mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan, Pak. Wong ning alam kubur takon malaikat napa tumpukan niku ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten tekmu. Lho, kula lho mboten nate maca Quran malaikat, kula lho gak iso maca Quran. Heeh, kowe mbiyen kon belajar ngaji playon ae. Mula sampai tuwek ra iso maca Quran. Lah tapi ganjaran maca Quran kula kok sak moten katahe. Iki ndek tangga yu, tanggamu sregep maca Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu, atik awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran peken. Melaku malih ruh tumpukan. Niku napa malaikat ganjaran? Ganjaran napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho pelit-pelite tiyang klothok. Heeh, aku ngerti kowe lek ditonjok ditampani to lek kon buwuh ra tau nyang. Lho tapi kula kon diganjarane sedekah, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, atik awakmu sabar. Mula ganjarane sedekah mlaku neh. Lho niku napa malaikat ganjaran? Ganjaran napa? Kaji, gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya, aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida ta? Duitmu terus kok tukokne Avanza. Lho tapi kula kon diganjarane kaji kowe ndek tangga bu kaji. Wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh ning sayang wonge senengane maido awakmu, atik awakmu sabar. Mula ganjarane kaji Lho, malaikat kok enten cahaya niku napa? Ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten nate tahajudan malaikat. Iya, aku ngerti. Kowe jane ben-bengi mesti tangi ta, tapi mek nguyuh. Nanti nguyuhmu ndak nyami aku ya iya. Lho tapi kula kok diganjarane salat tahajud tanggamu bathuke ngecap pireng susun 28. Ahli tahajudan ning sayang tukang rasani ngelok ning maido awakmu, adik awakmu sabar. Mula ganjarane salat tahajud lho lek ngono dirasani dilokne difitnah, lek sampean derek Kanjeng Nabi niku untung mergo dijoli ganjaran.
Mula lek krungu diomongi tanggane, "Yu, sampean saiki dirasani dene malih kemayu." Jawaban, "Alah bede, wong dirasani ra kelonge alhamdulillah." Ndang gawe kolak kacang ijo, kolak kacang ijone mateng sing rasani diteri. Lho, kok teri kolak yu aku? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora yu lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau. Sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting kenek gawe golek gan. Mula lek ning klothok enek wong nganyelne gregetne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok diingu, Pak? Allah lek sir mateni sakit ndak dibunuh karo Allah, panggah diingu sebagai ladang Rasulullah mencari pahala. Kanjeng Nabi itu hebat karena ada orang jelek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Kanjeng Nabi terus sabar. Akhirnya Kanjeng Nabi mendapat derajat yang mulia itu karena ada orang hina. Bu, lek dirasani alhamdulillah, aja malah genten ngrasani kuwi pok-pokan. Yo sampean dirasani dhewe saiki malih kemayu. Heleh dek iya kemayu kuwi pok-pokan. Iso dirasani malah rugi. Yo sampean dirasani dhewe saiki malih kemayu. Heleh dek iya kemayu malah kaya wong gatelen ngono. Kuwi sampean rugi mergo nambahi Jadi ada satu tiket untuk masuk surga jenenge sabar. Terakhir hadis itok gundelono tenan. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu, ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan ning klothok duwe tangga yu ganggu karo sampeyan. Pendak jam 12 bengi mulih kodulan atik montore kenal potelo dibleyeri terus Pak. Tang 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 tang. Sampeyan sari gregep ledil iso kesirep tekone. Tang ganggu karo sampean. Jam 12 awan usume wong turu, tanggamu muter tiba wanter. Atik salone dedep ning ngene sampean. Atik lagune panggah kuwi, pokoke joget. Tun mbokmu. Gek mbokmu tun tenan. Tangga sampean sing ganggu sampean pengumuman gak mlebu swarga. Sahabat bertanya, sing mlebet swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok nek duwe tanggamu tertib banter, jangan marah, sabaro, lek perlu bengokono terus. Bu, sabar nggih. Di balik kesabaran ada nilai pahala. Wis lek pengin mlebu swarga, cari modal satu. Sabar. Rasulullah mulia itu karena akhlaknya. Salah satunya adalah sabar. Ya Allah, setengah rolas. Meh rong jam lagi. Ngaji ini setengah 10, setengah 11, setengah rolas. Beh, kijik nerangni sabari. Urung nerangni lomani. Oh, jeng Nabi ki loman. Lek diterangni gak cukup sak jam ki apik. Piye diterusne? Wis bengi kok. Ki apik. Apik lomane timbang sabari. Tapi wis bengi kok. Eman-eman jane gak diterusne. Durung tak terangni ahli ngibadahi, urung tak terangni Kanjeng Nabi ahli bersyukur, urung tak terangni Kanjeng Nabi tawaduk, pendak petuk cah cilik rong tau ra takon dhisik. Apik. Tapi wis bengi kok. Apa ngene ae, mumpung Pak Lurah rawuh, sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Bu, sabar nggih. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah, muga-muga sedaya ingkang rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
Saderenge kula dongani tasik kemutan Bu nggih. Kentang, kentang. Ngingkung sambel gorenge. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subulas salam wa najjina minadz zulumati ilan nur wa janibnal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya warga Klothok ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon khusus panitia Pak Lurah menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.